kok malah. Win. Karo kowe Win. Win lho. Ya. Win karo kowe. Jadi ndek mben ngakon kongkon ngundang. Apa kuplok gue? Hah? Kuplok. Yang pada jupuk kuplok, pada jupuk kuplok. Betul, betul. Ayo lu gosek, ayo lu gosek. Ayo lu gosek karo Win. Lu gosek. Betul. Ayo. Karena tak brogeng lho. Apa nah? Lanjut cukure lah. Ya. Ben kau. Lungguhmu kono. Lungguhmu kono ayo. Nanti. Kono kene. Iya, Bos. Terima kasih. Loh, lungguhmu kono. Iya, Bos. Nah. Lungguhmu kono. Kopi. Kopi ya tak jupuk kopi. Betul, beri kopi iki. Kopi po es. Kopi. Aja sange, do ngawur kowe. Lah. Kita sudah kedatangan tamu yang sudah tidak asing lagi. Betul. Nah, kemarin banyak teman-teman yang merekomendasikan bahwa Betul. undang Pak Sukimun. Lah hari ini Pak Sukimun kita datangkan. Kok bisa iki aku? Soalnya wong kesel saya. Wong kesel ya. Wong kesel. Jadi tinggal gini Mun. Aku takon, kowe jawab. Betul. Jadi aku takon apa, kowe butuh menjawab. Cocok. Cok Di gali kopi cok. sik. Arah di arahku. Alah gosek to. Arah. Aja buka kowe. Aku tuku kok. Aja ngengkel. Ya gosek ben Gasok, kok kopi. Heci enak heci. megah. Wakale. Sik, Win lu kene Win. Gimbal kok kono kene abot ora gane. Ya apa sangane. Sing penting kok mulih tak sangoni. Kamu apa? Waras. Tuku dhewe kok. Ya. Win. Itu jual lho. Jual lho. Apa kuwi lho? Jenenge. Iki langsung ya timbane iki. Kasat dodol langsung. Jadi tanggung jawab. Masih. Win nang kene apa ngalih? Arah aja. Yung kono. Arah sik. Lah, gosek, arak gosek. Engko iya ya kok arak. Sing gawa aku kok kono. Benda. Jadi gini teman-teman. Nah, inilah Pak Sukimun. Jadi aku mau tanya. Terima kasih. Apa tanya? Ya tanya jawab ya. Betul. Biar ae. Ya. Gosek tau Win nang kene apa ngalih Win? Ya benaran gitu. Iya ya gosek tau Win ben ngalih. Aku tak kok aradi kok. Kok Lah apa duwe? Kan kopi. Ya banget duwe aku gibol kene kok. Ya ben ning kono engko dijupuk tak jupukno, ben cacah. Sah. Berarti begane ngono. Kok dijemuk nek. Lah. Win tonyo Biar ae. lah kan keluar kae. Aku keluar ngono ku begane kae. Jane. Jadi Tanya jawab. Nah, Pak Sukimun itu nama aslinya siapa sebenarnya? Bahasa Indonesia apa Jawa? Jenengmu asli sapa? Surakater. Surakater. Loh iki tenanan. Gitu aja nama. Karena banyak teman-teman sing ndelok iki Surakater. asline. Asline. Kan asli to. Jeneng asli gua apa ta? Jeneng Ora jarak to. jeneng asli nggo apa ngono ya? Dah. Nah. Oh kakak wengker rene dikongkon sapa? Karo Win. Jadi gue tuang satu dikile. Gang. Rezeki digawa anu anjing. Itu ada dua loh. Dua. Faktor ya. Fakta ya. Iya. Kakak aku takon sik. Ya takon sahur itu. Ya. Jeneng asli. Ini asli. Jenengmu asli. Surakater. Ngengkel gak apa. Biar aku. Kok iso ditelus gemen berarti. Kok iso diceluk Sukimun nak jeneng Surakater? Karo kono kok. Kono iso Apa apa? buka aku? Kono iso apa? Wis rokok karo rokok ben mau enak karo rokok. Nah. Tak semen tak dhewe. Hah? Sebenarnya. Disemen to? Ya. Kah, gelarai. Aja entak ya, entak. Semen to Win. Semen to Win. Ketiban entak aja mulai.
Asli jeneng Surakacer, Betul. terus kok iso dipanggil Sukimun? Iku wong tuwek usane, Mbak. Wong tuwek mbiyen. Ya karo aku. Apa ro? Ora kowe. Gak ero makane aku Ya, takon. takok dhewe wong tuamu. Kowe amet kuat iki jeneng sapa? Jeneng sapa? Berarti gak ngerti ya kok iso diceluk Ora jeneng. ngerti, wong kowe ora ngerti kok, aku tuh ngerti. Kok iso diceluk Sukimun? Lah itu kuat sih. Tapi Ya apa ora? asli ya, Bin. Jenenge Surakacer ya. Ya tapi celukane kok iso Sukimon iki piye? Sugimun kuwi ra sing dibantai lho. Nek jenenge nek asline Surakacer. Asline ya malah. Iya, kudu asli. Nek iki apa didik jenenge? Kulot, Didik wartawan. didik wartawan ya. Kan kulot. Terus Lah kan kulot kuwi agar wong adol di kulot. adol. Ya? Bingung kok ini bonangi kulot kuwi dibian kuwi kaki. Ni bonangi kali. Apa tuh gak roh. Karo ya. Terus takon meneh. Tanya jawab. Tanya jawab. Umur saiki umur piro? Pak Sukimun. Umur Iya, minjak 70. menginjak Menginjak. 70. Cik sehat kan, Gun? Iya. Cik sehat ya? 70. Kuwi resepnya apa kok iso umur 70 kok cik suwehet bugar cik ning baon cik anu kok kuat. Kuwi resepnya apa? Awar bos. Awar tahun 6 kuwi. Ya iki bar awar wong edan dua. Iya ora? Oh. Tipe resepnya ben awet nomor kok kuwi gak apa, Win? Awar tahun berapa? 6 edan dua. Edan 2. Sing satu Aku digawa. ki dianggap edoane karo bedol kuwi. Iki lho digawa kok sing Oh, edane iki. Betul, Aku betul. kandel dianggap. Betul. Betul. Ki cara anu cah loro ki. Alah ngopo Pak? Nyepo kowe kok. Ngono ya. Terus umur hampir 70 tahun. Terima kasih. Terima kasih. Terus Pak Sukimun duwe anak piro? Punya anak berapa? Satu. 1 ya. Kopi. Kon jupukno kopi malah ora ndang dijupuk-jupukno kopi. Alhamdulillah. Tak jemune kene. Kopi. Kopine teko. Emang sih kowe 50 apa? Heeh. Iya ora? Yo. Betul. Iya ora? Yo. Dari kayu keli kependem deh. Dari iki lho datang lho. Dikai 50 ki kayu kependem kali. Kak kayu ni pare dari keli. Apa nih tim sih? Ki wong goblok beri wong goroh kene go. Goro. Ya ora? Nek ya udah. Ya kena tahu. Ki wong loro gila ngono kok. Anak siji, berarti sudah dipanggil Mbah, wis dia putu. Urung. Piye? Nang. Ceritakan. Nang. Gak mbah gak ada lagi. Nang. Oh nyelokin nang. Putune piro? 2. Wes bae to anu lak. Loh. Sakena. Terus wis gak sah keluarga takonku. Apa nih? Tak sauri ya. Pak Sukimun sejak umur berapa ngombe minum? Nek gak salah 30. Umur 30 lagi ngombe. Mulai. Dulu pernah sekolah apa tidak? Gak. Gak sekolah ya? Kalau ngaji. Ngaji. Pernah Enggak. ngaji? Dia pernah no? Mondok. Gak. Piye? Cerita no. Mondok. Guru jere kereng. Lu kira enggak menak. Ya ora. Kenyataan kuwi. Kenyataan cerita no pas we mondok. Arek mondok Hmm. mun aja begejahan. Mun aja begejahan. Begejahan. Oh, begejesan. Aja guyu ya. Gurune kereng. Lah wong kereng aku. Amun aku enggak to menak. Kuwi umur 30 we ngaji. Umur piro we mondok? Ora mau arek. Oh, si arep lho. Arek. Sing goblok iki sapa to? Arek mondok tapi diomongi aja gelem mun gurune kereng. Ya. Aja begejesan. Lah tiba ngono. Kok gak menak kok.
Oh, golek genggek menak ya. Menak talok. Oh, ning talok. Mergo pas mondok ning talok. Gak guru rak lor minggu ya. Pertelon, Kon ngene nang ngalor. langgar masjid gede. Ya ora? Heeh. Ora ora. Ro, Nang ndi? talok ngalor. Nang ndi ora? Ngalor, sakidule kuburan. Nang ndi ne? Mlebu ngetan. Salah. Mlebu ngetan. Aku kuburan, Dok. Sik gitu lah, Dok. Jadi aku di bawah arep main-main. Lho, jere takok roh apa ora? Sik ngidul, sik adoh. Lah sik kidule kuburan to. Iya. Ngetan. Iya. Terus mondok pirang tahun? Oh enggak, Mama Dok, sebengi reso. Sewengi urung ya, tapi Urung. teko kono. Iya. Kalemun kayak nang langgar iki gak masjid. Ora. Ro, Langgar masjid apa? nak langgar cilik nak masjid gede. Iya, ora. Ya. Gak lampu ngene iki lampu sing peyuh. Oh, lampu di ngene kae. Alah, nang pedus lah. Kuwi tahun piro wi kira-kira? 7 pira ya gak salah. 7 wong musuh pira. Oh, 78. Pas aku. Mondok tapi gak sida mondok. Berarti blas ora iso ngaji ya? Ya guys apa? Cuma apal ngono. Apal ya. Ya we. Ndak muni yo. Ngombe sik. Rob pada akhirnya. Iya, seto. Lara kok iki. Yo kuwi. Sing gawa aku le, sing gawa kogone Nurmen aku. Kogone Jon aku. Aja ning pameran mek ngombe-ngombe nek gagak. Iya ora? Nak ngombe-ngombe nak gak. Iya, nah aku ngono lho. Sewenangane sik ngombe iki. Tapi misal kowe tau ngajak wong ngombe apa ora? Maksude wong gak ngombe, gak ngombe. Ayo ngombe. Nak ngombe tak jotosi, tau ora? Gak tahu. Sumpah bener. Gak tau ya. Lho Kang. Lho. Dari wae ngombe. Ya ora? Terus Ya terus rane dong. gak tau ngombe ya. Nawani. Nawani gak apa ora dosa kok. Ya rek gelem ora lep. Ora liwat ya. Kira. Masa ora mungkin ta. Berarti sampean ki setiap hari ngombe. Enek gange apa ora? Misal mesti enek targete, pomo seminggu aku ngombe ping 3 lot, apa seminggu 4 dino ngombe terus sing 2 dino gak ngombe. Kijane badanane apa ora ta? Omong-omong lho jembel kutuk lho. Lho, kok mlekutuk? Aku takon. Kata kok ora danane kok. Kutuk wae. Ora kabeh lho nek gak ngombe. Awake. Aku takon bendino ngombe apa ora? Ora. Nek enak ta ngombe. Oh, nah enek tok ya. Darane ngombe apane? Ngono ya. Monggo dadi aku ya. Aku dadi kowe muslan. Nek kudu dadi aku. Piye? Lah aku dingin turun duduk biasa. Turu Dudutan. biasa ya turun dudutan. Biasa. Lah nyapo pas kok iso turun dudutan? Peleng. Lot Peleng. tapi ya pengen turun dudutan. Tiba terus dudutan tenan. Iya, tenan. Sewengi. Sewengi. Gak. Paling jam berapa mulai? Berarti sedelet tok. Ora, nek kurang sawo turu le. Becah nak tahu wis air. Nah aku ya, nek turu yang mah ora gulung kloso. Heeh. Lah kloso kan dhuwur, tiba lemah sak aku turu. Piye maksudnya piye to? Piye to, Vin? Tur klasane ki malah dienggo kemulan, wong itu lemah. Oh ngono to. Nak ning omah turu ning dhuwur kloso, nak ning jaba Kan nang omah. Nang omah. Ning mah to, klosone digelar. Ya rai, kowe Kemulan ragu. Ora. Kuwi gerbas, terus omongane lembir guduk kuat deh. Iya. Kuat Sik tangko engko tuku. Ah, gawa kok kono kok. Bener tak gawa kok. Tak jawab sik.
Iya. Sampai Yo terus raga. enek target ora? Arah sih. Gosek tong gosek. Muah kula. Tahu ora. Enek target ora we berhenti minum. Gua aku iki kan wis 70 kurang ya, Win. Yo. Win jelas atau Win? Win gak iso jelas piye to? Anak buah Ya iso. Askon dulu. Iya. disikut ya. Muah aku nyatu tuh. Arah ilang kok. Arah sak penjara gowo. Ije, Ije. Gore merah. Aja engko sik to. Iki disoting. Ah syuting gawa apa? Syuting gawa apane? Jadi syuting. Aku lho to. Iya. Ngajak geger nang. Gak kita kon. Kowe arep leren ngombe kapan? Iya, tengah. Tengah. Loh, aku takok karena kowe jawab. Tengah. Tengah kula to. Cengok ya. Iya. Piye to, Win? Jere Win minggu ngarep piye to, Win? Omonganmu lho. Piye? Apa nah? Nek prenggone simen gak sah. Oke. Nak apa? Jelek prenggone gak sah wae. Jelek prembe gak sah ae. Oh nak njaluk prei ngombe gak usah ae. Dadi Gak sah ngurus kimon. Gak leh moro Karep mate. kowe karep piye? piye to, Win? Piye to, Win? Jelasno, Win. Tengah wae, tengah wae. Win, Gak leh amor iki nek prei ngombe, Mas. Nek prei gak sah wae. Gak leh amor Oke. kimon aku prei ngombe. kowe nak prei ngombe gak oleh mursuki Gak leh mon. amor kimon malah. Lah kan takon, kowe prei ngombe kapan? Kur ngono tok nyapa Win mbok seneni. Ya apa kok batas ngono iki? Aku takon. Aja takok, wong ngono takoki ben apa? Janji lho iki, abot lho. Berarti gak pengen ya? Ora pengen takok. Wong pengen kok ngono. Wah apa sopan lho. Pengen takok sih. Re. Berarti gak ada target maksudnya Gak duwe ya. Mas janji. mau janji ya? mau. Pengen ngombe, nak pengen wis. Ya, ana tukokno Mas aku. Ngono ya. Iya. Mas janji. Mau janji yang Ya jelas. mau. Karena janji abot. Apa jerene? Tapi ya gak nih. Guru piye? Tangannya iki lah. Bat kurunya. Sing lemut gede anjing. Terus kembali ke Laptop. Laptop. Nah, kembali laptop. Betul. Jadi Pak Sukimun ini saya tanya tentang kapan Ya. berhenti Terima minum. Dia tidak mau menjawab karena katanya Janji janji berat. itu berat. Jadi berat, berat. Berat ya. Betul. Berat. Betul. Terus selama iki kowe urip selama 70 tahun ki kowe pas senengi tahu seneng ora sing luar biasa kuwi pas apa? Ya tahu. Pas adu warisan ya? Ada telak lho. Puasa apa? Loh, aku takon pas ngapa kowe pas sing seneng ngene pas ngopo? Seneng wedoan wayu ta. pas 70. Pas seneng le. Oh iya pas. Oh, pas Wah, weh. seneng pertanyaane Win pas gawe Wayu wedoan. duwe akeh. Oh wong ayu duit akeh. Iya. Tapi tahu ya dikei duit wong ayu. Alah lah. Gak tahu nih wae. Seneng nang wae tahu. Oh nak ngewahi tahu tak diwahi gak tahu. Iya. Wis meneng. Seneng ya. Terus aku pengen krungu ceritamu, kowe pas apa iki? Nyapa ngono iki? Ulap to, oh ulap ene sentrong. Kowe pas susah banget, Belas aku. Ya aku dihukum kalau kata susah kok. Oh tahu dihukum. Gak. Kon laran ning kono laran. Oh. Oh kon leren ning LP. Iya. Kon leren ning LP pirang tahun? Kon laran. Alah 3 bulan kok. 3 bulan. Kon laran. Kon leren aja mergawe we, lereno ning LP kene ae. Nah aku gak ngono lho. Piye? Nah umurku piro ya? Gampang ya. Heeh. Wis sak tahun ya. Amane nek sak tahun nek terus tasi lho. Lho tak laran lho. Leren ya. Laran. Kuwi pas masa susahmu kuwi. Gak.
tak susah. Gak susah ya. Belas aku. Kuwi kasus apa kuwi? Kayu. Kayu ya. Adol sapi, ya adol omahku. Nggo nebus. Ora, aku seneng. Wong cinta abot lho. Iku leren. Ya abot tanggane urip iki. Nek kowe go nglakoni aku. Nggo nglakoni ya. Tenan nih, pas sumpahe. Go tau nek kowe. Kowe rong tau wis to. Di ceritane saiki ya. Cerita Cara apa nek? ya saiki cerita motivasi atau saran neng bocah-bocah nom sing saiki ben gak koyok kowe kuwi piye motivasimu? Ya, ini lho, kabeh wis aja aja nglakoni kaya aku. Iso lakonono gak. Tak bantu nek lakoni. Oke. Nek iso lakon tak bantu. Tak saken aku tak bantu. Jelasno Win. Jelas. Jelasno Win aku gak paham Win. Tapi pengen salahkan gue segimana malah dibantu. Tak bantu nek aku. Jadi nak iso aja nglakoni, tapi iya. nak kowe nglakoni, nak iso Tak tak bantu. Betul? betul. Ya. Iki motivasi ya kanggo cah-cah ben Iya, gak koyo iya. aku, Ojo lah. tapi nak kowe koyo aku, Ya, sedi-sedi tak tak bantu. bantu. Bantu Apa? apa wi? Yo dirakoki lho. Ya. Lah butuhnya apa to? Butuh apa lho? Duit. Bantu ben mari Mas Teh. Olah, Pak kuat ta wi. Kuat ada di guru bos saiki. Kuat kaki wong konol wong konol. Ada ya. Kaki. Araku ndi araku. Gak menurutmu. Kowe kan urip ning Dawan. Betul. Nah, sing paling Wes. Piye? Kejo omong wis. Wes ya. Ayo padha meneng. Padha menang ya. Win aku unek-unekmu apa takon Sukimun Win? Jajal takono Win. Gak mungkin lho, gak aku metok kabeh metok bendina ora. Ora nyangkel. Takon Win. Pegah. Metok apane? Tak goreng petok. Ngono. Bang, Win. Takok mati. Tak opane? Wes ndang Win, takon Win. Tak apa? Nah Win. Alah, Unek-unekmu Win. arah seneng keciling ya. Gak apa-apa, seneng nek ora dhewe. Dia takokku ya lah yo. Ya, Ndang, Kapan iso Apa? mari ngombe arak wi lho. Bro, jawab. Alah, ketar gede diurip. Kaso mari. Lho, piye temun iki? Ya Selama jek urip Ya samari. gak iso mari ngombe jere. diurip kok. Ya bongkol ae. Ya ora. Genane pisan Kas, tak pertanyaanmu ben iki gong krungu Ndek Mang. Sik kene ya, Win. Nek sewaktu dik ning edokane gak mari aku. Sik gak ngombe. Oh ngombe to. Hmm. Lari. Kakak, Rene Kak. Ka opo nek? Eka in frame, Eka. Arah kita arah kok. Wes to, wes. Wis. Kowe engke Rene kan wong telu. Cepet Kak, Rene Kak, metu kene Kak. Betul. Pijane ini google apa? Wes to aku takon, engko nak Iya, mari iya. tak sangoni wes. Takon. Lah ya takon ra mbok jawab. Sauri ya. Tak wes. jawab. Kak, Betul. selama iki kowe kan namor Sukimun terus. Betul. Jajal kowe diunek-unek ora takon nang Sukimun terkait Belas, iki gupung. Lho, Belas. Eka kok. Eka. Ojo meni. Udah Rene. Nang takon Sukimun. Unek piye Mas? Unek-unek Eka nang Kak selama iki. Kan. Unek-unek piye to? Wis ndang takon nang Sukimun. Ora duwe dua sing gawa tiar kono kok. Piye? Selama tua iki jek pengen serat sing anu. Oke. Minum Mas Dasar minum. Iya, saya sabar. Sabar Kak. Gara ya. Wes. Alalah kopi lho sik. Kopi. Ya kopi itu bisa nek nang kopi. Bisa. Ada apa nih kok ngene. Ngomong apa tak gak krungu iki lho. Arah ning kok kono iki. Lah to Kak takok Kak. Sing gawa. Piye ya? Ditutup. Wis ditutup. Seto, aku ngarot. Nah, arah ada kesehari. Takok piye tak hal. Arah gak neng. Eneng. Arak ning ndi to Win? Engko jupuk to. Yo tak jumu. Coba nih gawa aku kok. Lah ya. Sik Lah to. ya apa?
10 menit gas. Ya oke. Lah Kak, Nah, siapa sih? jawab sih. Itu. Wah, iya lah rata. Kan Eka iki karo iki budal bareng to. Iki tak kayak kesempatan takon ndek mau. Kae Lho, iki bar takon to. mau telu bareng e. Lah ya wong telu bareng. Betul. Iki baturmu. Betul. Ditakoni. Takoni. Unek-unek. Ku neng gimana apa? Heeh. Pengen ngomong apa? Gandus belas ya. Aku sing tak. Tapi wis takon ndek mang. Wis, takon. Ngombemu mandekmu kapan? Kayane mandeke saiki Ya, Kak. Pan. Saiki aku takok, Heeh. kowe duwe dhuwit akeh ngene iki angananmu apa Dia telek. Kok sedih kono ke aku kok. Masa ora pengen Oh, diwaro Umroh Mas. apa pengen? Diwaro wong lho, wis genah. Iya, Pra. Duit ngumroh gak kena? Duit Iki lho, iki ngumroh. lho. Kowe Kowe lo maksudnya panen duitmu panenamu akeh, jere kowe gak pengen umroh. Pengen umroh. Apa sih? Apa sih? Apa sih? Kan nyaur aku nih. Kita pertanyaan Eka lho. Anakku ndi? Cek tos sih. Engkong yo. Pengen orang tok padane. Ora pengen wae. Wong Lho, juga pengen to. Umroh ketelak. Asal. Mas anak dhuwitku keh, tangon kono arak wong tak iki padha ae pahalane. Ya ora? Ya ora? Ora kangelan. Mau seneng, ya ora? Ya ora? Iya. Nyapa Katakan bulan. kasa. Ya ora? Nyapa bulan. Ora umroh. Iya. Sampeyan nanti akeh. Eka takone Kak. Lagi di ora iki. Kurang duwe iki. Nah, enggak. Ora maksudnya wis tuwek, maksudnya yang sok umroh gak pengen. Ora pengen arek batu dik nom-nom. Pura, Ayo pura, pulang. pura, Ya pengen. betul. Pura sing pengen. Barawor mbak kaya ngene dibayar man-man deh. Saiki Win, takon Win, karena aku ora ngerti dia mau. Kayak pertanyaan Win. Lah iki lho aku. Aku nah, Ndang, tepetin. Pero yo takok kuwi. tak apa? Nek cinta gak apa le. Cinta apa kuwi lho? Ya, aku cinta kowe. Alah, Bin. Aku ngono cinta ae. kowe. Sing kuru kae, gak ono, sing kuru ae. Ayo. Enggak yo kuwi lho, aku pengen takok. Alah tak apa? Rungokno to se Win ben tak Iya, Mas. ngomong. Ini. Kapan pengen larang ngombe arak kuwi lho. Kowe kapan? Tak kuat nak. Nek kuat itu duwe. Aku pegang dia. Nah, Terus apa? cacah jak ayo larang ngombe ngono. Iya. Lagi kok kono kan. Ya, Pra. Yo. Lah ngono lah. Ini aku roh kan. Jadi kayu paring, kayu kelam kae lah, telak pitik kae. Oh, iki diblethuk berarti. Iki duit kayu kelem. Iya, iki lho batang. Oh, Kak. Kak, takon meneh Kak seputar Ganti topik ya. Iya kok. Apa nah? tak baleni meneh ya. Oke. Jere Win. Kapan umurmu kan wis sakmene. Iya. Kapan kowe leren ngombe? Jere Win. Apa ngono? Pertanyaane Win iki lho Win. Yo pertanyaan kuwi. Kenapa tak ngono kuwi? Ben genah. Napa nih? Wong nang omah kowe uber pek teres kok. Kita kon di. Tahu lah tak kok. Tapi fakta ya. Piye fakta nih? Bu jawab ora? Ya gak aja ngerti omah di uber pek. Iya, Pra. Iya, Pra. Yo. Gak main. Pek gak telu pek. Biyuh. Pak repot ge. Iya lho. Nah, Kak, takon pisan Kak. Aku takok sih. Nah, Punya apa kupluan? ya kupluan to tanah iki Mong Takok aku. ustad kok aku. Iya, Aku aku di ustad. takok. Yo. Apa dhewe sok ketat ya? Mbah, Mbah Ustad. Kupluan kok ngenteni duit akeh to. Ustad gak tahu nyol kayu. Gak tahu garanta. Ustad iki gak Gak tahu. tahu ya. Gak tahu nah aku. Karuku ta ya. Takon Bin. Gak bae kan amor terus to Bin. Takon Tang. Kan aku dadi wakili sasah iki. Nah Win.
Iya. Kan setelah sopon tuh. Ayo, arek mani we. Jerman. Tak lewe kok. Oh, gak ketak kok. Tak apa? Aja takok. Kabar tak bedhek arek apa we? Nah, Eh, nah, apa nih? Panen moke, duit moke. Alah. Bojo kok Kuno. bangsa siji Mas. Kuno we. Enggak panen oke, Kuno. duit moke. Bojo pancen siji. Karo. we. Eh? Yo karo. Kuno we, jeneng kuno. lho rokok baru sumut kan yang gitu. Mon. Apa to? Lho disebut tau Vin. Sebentar Vin, sebentar Vin. Lah. Nyapa aku takok takok saya. Lan ya. Oh, ganti baju. Nyapa kula kok ngacak kiai arep kedhi apa? Kaya apa? Poso-poso mon, lasidi iki, lasidi. Ditilas diklem ra. Kowe dadi lasidi. Ya mo. Tak mau mendilo tak mau wong gelem ae. Bendino dicamah wong ya. Vin, ning omah iki dicamah wong gaene. Wah sih tidak Iya, iya. aku. Aku. Lasidine. Dicamah wong ya. Sama we, penggane we. Mesti ora. Sapa sing adan ya. Tapi wis tau adan. Gak tahu. Tahu. Bambang lah mata waktu ke. Aro ya, aro. Oh, ini tenang we, sumpah loh. Nang muni sing ndi? Ndang to Kak? Iya. Sing dhewe kanggo ngendi to? Halo. Hah? Halo, iki karo apa iki? Nek wani ayo ning gone. Ora meneh. Gelarna. Apa wae digelare kloso Gak kok. ini set lagi. Tanya jawab. Ya anjing sih. ketanding bayar anjing kabeh bayar. Ora kowe kok. Tanya jawab sih. Berarti cacah iki gak tahu yang nukon arak kowe no. Lah, Kowe terus ya. ya betul. Ya betul ya. Tapi ngajak ngombe tahu. Ya tahu nang ada. Tapi nek urunan kan beda. Beda. Nek ngajak kan tahu. Betul. Tapi aku takon, paling akeh ngombe entek berang liter? Enggak. Paling akeh. Ya kalau kok coba padane wong. Padane kowe-kowe ya salah kok. Kalah ya aku. Cacah kalah kabeh. Mata paling akeh. Paling akeh. Ngombe. Ya paling 4 banjar. 4 banjar. Wong piro? Ya ngerek putusan itu. Karena wong itu. Nenek kopura ada apa? Jangan pak wong 20 lho. Ngombe ning kedua. Wong Papua ada apa ya? Ya. Kira kira semampu ya. Gak mampu. Wih, gagal kak pun aku. Kuat ya. Oke. Oke. Kedua kok. Nang jeruk pari mendem Sik piye. gerak. Awale piye Jeruk. awale. Gak awal nih. Fakta. Fakta. Ya fakta ngono. Cengower ta, Bek? Aku iki ngrungokno tak kira-kira bar. Takon Vin. Wajah seireng aku lho. Wegah aku. Wong wajah ireng kok. Jadi wajahnya saireng ya. Nyapa nak saireng? Ya wegah mong ireng aku. Wong ireng mong kono-kono gak mong ngene iki. Iki. Tapi menurutmu, seto tak takoni madhep. Seto. Sik aku takon sik. Ditakon sik. Aku takon sik jawaban ya. Jawab. Oke. Menurutmu kaya Eka, Win, Nyambik kan bendino kumpul. Betul. Di antara kuwi sapa sing paling mbok senengi? Gane. Nyambik nek kowe gak seneng kowe amor terus. Biasa. Nah, kene iki kok kowe gak Ora apa kabeh tak war kabeh gak seneng aku. Saetik kene. Iya, neng. Sing di sing saetik. Balapan ngono. maksudnya Kabeh dari padha wong lho. telu iki lho sing paling mbok seneng. Padha ya. Padha kabeh. Alah padha ae. Sing paling mbok pegeli. Ya, Wong telu kuwi. aku kuat. Sik telu iki. Telu iki. Pas iki sugih
lali wong lali ora kelingan ya ora Aku benda padha ae Kok ora kelingan piton lho iki tak celok rene iki nyapa to kok berarti oh kelingan. nyeluk aku numpak motor kok celuk apane Aku ngongkon win Sukimo. nyapa kowe kamu ya wis omong ya apa tadi Jale? nang ndi wong wis to prayo meneng wer Berarti kowe gak diomongin nak kowe tak celuk gak diomongin. belas sumpah melah Lah alasannya apa? Lah alasannya apa? kira wis aja omong ngono Wis kok butuh ndang aja ngono. kira lah duwe kayu kelem ngene pare fakta ya Kayu kelem gone peri. Fakta ya wi. iki ada wong ngerti urip Makanya win Sukimun jak rene. Yo. kenapa Loh, tak takon-takon koyo ngene iki. ora ngono aku nang omah ya ngombe satinge ya tak cukup dhuwit masih urip bang Tak jupuk duit ngono ya. iya dhuwit sik lah aku goreng luang lho luang sira wis goreng ngono goreng Wis goreng ya. iya ngono Terus aku tekok sing mbok senengi kabeh ora seneng cah telu iki. gak Terus sing mbok pegeli ora nang wong sing dadal cuma kula eling ngono Wis seneng gak enak pegel gak iya ora ngengkel aku ora mek kowe kumpul aku pirang tahun. halah ngopo wae Kok iso mbok kon eling? Aku ki eling kowe, makane kowe tak celuk ki aku kangen karo Sukimun. lah duwe ndi Hah? iya Piro? untuk karo le Hah? kayak gitu karo nah aku tak gopo aku mah guru-guru Duitmu akeh nih, Ma. oke gak aku nyekel tapi Akeh. Engko gak aku no. Kita ngumproh kita ya. lala roman-man beto ngono dari mana lot aja geger ora kowe bin lha wis malah bujut sangone kan tak kengkel sing kurung ya Aku atan Dik. Kita benda. ya kena awar kono kok sing lemu awar anjing kayak kok Lemu arep guru ya. Iki acarane awet jam piro? jam 5 nek salah Manggone. Jam piro ka? Loh, cah loro iki iso gak anu to karo kowe ya. Iya. Kowe nek jam 5 ya luwih to, jam maghrib Buka to. bar. Buka. Iki wong baru. Ora Pas pas ya ora oleh. Sing kleru sapa to, Bin? Gak ngene lho, aku betul ya nek numpak motor. Terus Lawang buka kan nek Oke. mangan iki wae buka di. Oke. terus nang wek dol. Terus nang pedal, Bin. Ya yo kuwi terus. Terus Sukimun ngejak. Ora kowe. Terus ngomong kamu terus. Terus to, Bin? Lah yo iki ya to apa? Numpak motor kok enek lawang buka, mesti enek wong mangan ning kok ngarep Lha lawang. gak juga itu ya. Yo ora teko kono to, Urung perjalanan. Di perjalanan iki omongan. Cek perjalanan Mas. Urung ya. Urung ya. Oh. Iya ora. Sapa nih? Wah itu ya. Ya loro ora. Kelana wedok yang sikile. Salah. Tapi pertanyaan Bin, kamu merasa tersinggung ora? Kowe tersinggung ora? Ora. Ya. Mun Jelas mandek tidak. ngombe kapan? Kowe kalau orang mbok jawab. Salah. Win salah, Win. Mandek kok nek kanan ya. Ya ngombe arak Mas. Ya. Gak ngombe. Ojo buka Mas aku iki. Ya ora. Heeh. Wis didepi dilakoni. Ya ora. Ojo Nek nesu. duwe oke ndang ngumproh. Oh. Jadi mangkok umroh terus to, iki piye? Lah kowe to goblok. Kayak ku ya, kurang pengen mandek ya ngombe. Mandek gandengane ngumproh kok. Mandek le sing nyukono maksudnya anu kan jadah pangatur maturun. Wong nom kejari gak neng. Kono enak. Entah nom guru-guru aku wedok sing nom. Selama jenis senukane jeng ngombe. Betul. Koro. Misal iki pertanyaan, misal kowe
didoi karo cah iki. Jadi koyo nyambe koyo iki barang. Ah sugemen saiki ajane wonge ben insaf, ben tobat. Angger kowe arep ngejak iki king mlayu ndelik. Angger pan ndelik apa sing mbok Apa lakukan? edan? Orang edan lho. Mosok wong edan mlayu. Tak Cacah. jepi. Yo cacah mlayu moh mbok mori moh. Ibarat. Ibarat. Ora apa-apa aku. Kowe ngombe karo sapa? Dira mau aku mesti dek sore genter kalau teman dibuka mau. Lenter ya. Nang dikot Pak. Lakone. Omong apa kowe? Kowe saiki pesan-pesan kanggo wong-wong sing gak tau ngombe ben ora ngombe. Ora nang tah nom-nom aja sampe. Kudu ngombe urip lho. Diarani wong arep mampir ngombe. Wae pra, itu Tuhan sing ngatur. Sangat Tuhan ya. Iya. Iya pra. Berarti Ora berarti to. Wong urip pengen mampir ngombe urip. Nah urip desdelo, ya sa. Iya pra, rumasam. Ya kaduan kowe ora. Tuhan ya. Tapi Iya ora? tahu pernah duwe unek-unek pengen mondok. Enggak tahu. Tahu batal tak genggek kok. Batal ya. Tapi wis sing ngakon sapa kowe mondok ning Talok wi? Sing ngejak Samirun, wong mati lho. dudu yo ngamule mondok le. Samirun bulu lho, mudhar wong. Saiki. Samirun kiai kuwi. Iya. Nyapa kowe gak mondok ning kono ya kiai. Omong ora ngono. Mun jebege desan. Lah Mbah aku. Samirun ngomong ngono. Iya. Mun nak rono jebege desan. Lah, aku Kiai dibangani kereng. aku keplok sapu. Mana golek gege menan ta lho. Iya ora? Menan Berarti iki. sing ngakon dudu keluargamu tapi lek Samirun. Wah, nang lha aku kowe tok sing ndi aku. Lah aku sok iki lho dimandang lho sing kathah baca lho. Tahu aku. Teko kono. Cerdas bacok ya. Sapa iki? Wong ambek latar umbo lho. Diri wong le golek ireng mulus. Golek pitik ireng mulus. Nek pengen kathah baca. Heeh. Man, sumpah aku. Aku rono aku. Wek lakoni. Nglakoni cerdas bacok. Tapi anjir aku dhewe kan duwe arek golek tolong. Tak tolong sapa? Pitik ireng mulus. Mulus. Lho, dimandang kan ngalor ya. Kan ngono kayak etan ana mbol. Yudi. Ana Yudi. Cerdas bacok tenan ya Pomorono. Bisa. Bisa. Juga gak omong ngono. Mun coba lakoni ngono. Gak oleh golek iki. Wong golek nyolong, ora golek suku e. Ngopo? Ngopo? Golek apa nyolong? Arep nyolong, wong kon golek kok. Golek apa nyolong? Wong golek karo nyolong. Nek golek ora ndek duwe. Lha pertanyaane golek apa nyolong? Ora nyolong, penting mek rene nggang ireng. Mulus. Wek golek gak oleh. Tapi Harus nyolong. Ora kok diarep golek kok separo rane kok. Terus nyolong. Nyolong oleh kuwi malih kok. Yudi malih pol e. Itu tenan sumpahku. Lah, jadi ngono Pak Sukimen ya. Nanti iki wis selesai kita panggil Kita apa nah? Ngarakku nggawa kok. Kita Ya. apa? Ki aku duwe tamu spesial namanya Lek Sakun karena ini di bulan Ramadan. Lah, terima Iki kasih. ben ngekei apa tausiah sedelet ya. Terima kasih, Bos. Sedelet. Kita panggil Lek Sakun. Assalamualaikum warahmatullahi Waalaikumsalam. Bos. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ngarakku sih. Hmm. Sakon. Kon iki kan asale. Lek Sakun iki omahe kena Werjo. Nongo ya nongo. Betul. Lah iki monggo Lek Sakun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam semuanya. Salam sejahtera untuk Anda semuanya. Diundang karo bukan satu bukan kita berceramah. Bos kulot
Oh, Bos Kulot. Kapos pegimun ya. Bukan kita pengen nuturi wong, enggak, kita itu saling Terima kasih. eh, Terima kasih. Maksud. saling support Betul, masing-masing. betul. Mungkin untuk malam hari ini tamunya banyak sekali termasuk sampean kan? Bapak Sukimon. betul. Wah, Bos. Pak Supimun. Ya, Bos. Tamu. Enggak apa-apa, Iya, iya. orang hidup itu ya seperti itu, macam-macam dunia ini. Rungoleh. Rungon ya. Jadi ini jangan mengecas setiap orang itu negatif lah. Betul. Soalnya Allah Ta'ala itu bisa membalik hatinya setiap saat, Betul. setiap waktu, setiap jam. Dulunya mungkin gini, terus akhirnya gini tuh bolak-balik. Mau kolibul kolbi lah gitu. Dan kalau sampean mungkin untuk hari ini seperti itu, besok nggak tahu, kebuka hati ini kan nggak ngerti. Bukan karena manusia, mungkin lantaran dari manusia ngono loh. Bisa baik buruk tergantung kadang-kadang itu kita itu takut apa ya? kumpulnya Ya. orang baik kumpul dengan orang jelek, kadang-kadang yang baik jadi jelek, orang jelek Betul. kumpul dengan orang baik, War keluar ya. kadang-kadang ya Ya, Bah. jadi baik. War-war keluar ya. Aku nggak ngenyek salah satu seorang, enggak, kita itu pokoknya pure sharing lah, Betul. tukar pengalaman, mungkin Terima kasih. penjenengan Hari pengalaman puasa ngono antum aku ngene. oke. Lebih-lebih di dalam bulan suci Ramadan ini yang propuluan yang kedua itu ibaratnya Bicara, ya? banyak pengampunan itu. Siapa saja pokoknya dia itu minta apa ibaratnya jaluk ngapura di ngapura. Lebih di dalam bulan suci Ramadan Bos. ini. Lot. Lah ya. Maka dari itu termasuk ketua SKC itu bukan kok aku itu bisa ceramah, enggak, kita sharing, kita tukar pengalaman, mudah-mudahan yang baik digunakan, Ya, yang jelek kita buang. Betul. Bang. Itu. Jadi Bah. pokoknya Betul. piye amperai kita itu bisa hidup rukun, guyup rukun sama manusia satu sama lain. Ya dah. Betul. Enggak ada jarak, enggak ada pokoknya Mbah. ganjangan. Ojo kita aku. Ini tuh ngomong gue loh, aku tok ae. Lu pandangan bisa ngono. Yes, pokoknya Dia berapa? Pak Sukimo ini bukan suatu contoh orang yang jelek, bukan. Jadi ini kita itu yuk kembali ini bisa setiap saat bisa berubah, setiap waktu bisa Jelek apa, berubah. Aku takok. Sip, Mbah. Jelekku apa? Jelekku. Siapa sih kemang gue jelek? Bukan, kita bukan ngatakan Terima kasih, Bos. jelek. Terima kasih. Bukan ya. Umpama. Ya, umpama itu. Mari Mulanya, Bangsat. Allah Ta'ala itu Ya. punya mukolibul kolbi itu Ya. seperti itu, bolak-baliknya hati gitu Mari lah. Bangsat. Aku nggak ngenyek seorang, nggak ngenyek kita itu sharing, kita pure pokoknya piye amperai menungso itu urip iso apik ngono lho. Betul. Nah, ngono. Baik itu ada dua, hablum minanas, hablum minallah. Hubungan dengan sama manusia juga baik, dengan Tuhannya juga baik, itu hablum minallah, hablum minanas. Yayi, ojo kita aku ae. Iki lho ngetol. Pak Supimon itu kalau saya lihat itu takut karena apa? Enggak nek terbakar, enggak. Gak ada aku. Ya, mana soal biasa. Ngono lho. Jadi ini Kebal ya lo. Nah, untuk malam hari ini teman-teman itu Terima kasih, pemirsa terima kasih. semua yang Terima kasih. termasuk yang nyupport SKC atau sahabat SKC, teman SKC, ini termasuk terobosan baru lah dikatakan. Betul. Jadi ini termasuk bulan suci Ramadan itu bulan penuh pengampunan. Terus yang nanti ada itu nuzul Quran. Mulane kita berbanyak-banyak lah zikir eling neng gone sing kuwasa. Zikir ki eling. Wong uripe bakal mati. Betul. Nek wis arep mati terus teko ndi? Kan ngono. Iya. Nah, nek kita rumangsa dadi wong urip bakal mati, mudah-mudahan kita semua dibukakan pintu oleh Allah Ta'ala, bisa minta maaf, bisa Gak ngono, Mbah. ngapura. Mbah. Ojo bawa mati. Sing urip ae, sing urip ae. Sing urip ya sungkan urip piye. Nah, Ojo mati dibuka se. nek masalah wong urip jelas. Ya. Kehidupan urip yang ini kita ngalon ngidul ngetan ngulon. Wis ngono kuwi kaya kula sampean, aku sering petuk sampean. Iya. Ah ngono. Ojo mati. Nah. Mati besok ae. Lah ya nek Ya, berarti sampean urung siap mati kan? Ah. Ya urung diwaras kok. Nah, ngono lho, padha wae aku juga belum siap mati.
Tapi mati itu samanya. Iya. Mau nggak mau manusia pasti mati. Betul. Nah, Ya bener. itu maka dari itu untuk mati Ojo itu, buka mati wong urip. Lah. Buka urip ae. nah, sangune itu akeh. Arep Piro? kesana itu sangune banyak. Contohnya nek berapa? aku awakmu ki arep lunga ning Jakarta sangune sekian ribu, sekian ratus ribu. Padha wae nek menungso arep ning apa? Sowan ning gone sing kuwasa, kuwi sangune ya akeh gitu loh. Maka dari itu sangu-sangu kita itu monggo diperbanyak carane golek sangu piye, carane sangune besok iki ben gak kekurangan sangu piye. Kene Mbah, Ya ning kene iki. saya. Ya. Jenenge ya, jenenge wong urip iki apa wong kuwi kudu salat apa? Ya. Apa sik to? Ya. Dape. Apa wae dhuwit wong? Ya. Wae wong miskin gak apa. Tapi dak di pahlane kon dia asale. Lho. Ojo salat tok dungkar balik ya. Nek salat itu kan suatu perintah. Betul. Tapi wong kuwi nek ngekeki ning gone wong itu kemampuan. Betul. Jadi ini ada orang itu ada mampu, Nah. tapi merasa tidak mampu ya ada. Mulane jenenge nek wong ngekeki ning gone wong liya kuwi jenenge sedekah. Ya. Sedekah sing menak kon ndi? Lah sing menak ya pokoke duwe dhuwit dikekne wong liya kuwi sedekah. Betul. Suatu betul, contoh Kak. ini, Hmm? suatu contoh ketua SKC itu punya uang ini ngekeki duit awakmu kuwi jenenge sedekah. Salah, Bro. Mbah. Diwan wong itu ayu ya. Ora masalah. Itu. Jadi ini itu seperti itu. Jadi ini kita jangan mengerti Terima kasih. seseorang itu seperti Ya. itu ngono ya. Mbah Simron, Samirun guruku. Samirun lho, mati saiki. Ya. Samirun dulu lho. Iya, mulane kaya mati iso mati to gurumu. Bisa. Lah aku awakmu yo tetep iso mati. Bisa. Tapi jek besok to karmu urung siap mati to. Urus sangu kok. Lah. Ya yes, mudah-mudahan untuk bulan suci Ramadan ini kita berdoa bersama-sama Urus mudah-mudahan sangu. kita itu sowan ning gone Allah Taala, kita itu diambil oleh Allah Taala wis duwe sangu sing akeh. Cukup kanggo Betul. melewati, cukup kanggo Betul, Mbak. apa-apa. Betul. Ya Betul. iku ya. Dadine kembali ke tema dalam bulan suci Ramadan ini, Betul. pro bulan yang tengah itu ibaratnya bulan penuh pengampunan. Mudah-mudahan kita semua dosa-dosa yang kecil lebih-lebih dosa besar itu diampuni oleh Allah Ta'ala ya. Amin ya. Jadi ini Amin. kita suatu saat atau kita bisa menjalankan perintah-perintahnya, kita bisa menjauhi larang-larangannya, dan nanti suatu saat kita diambil oleh Allah Ta'ala itu diparingi pejah sing husnul khotimah. Allahumma amin. Mungkin dari saya sekian, matur nuwun diundang oleh ketua SKC, wis pokoknya kabeh matur nuwun, mohon maaf mungkin aku menyinggung salah satu atau sekian banyak orang. Aku pokoknya bukan niatan kita itu menyinggung, enggak, kita itu sharing bersama-sama gitu. Ampreh apike. Yes, ngene matur suwun teman-teman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi itu jangan arah ceramah dari Araku kok. Apa? aku bingung, aku mohon banget. Araku juga. Jadi gitu aja podcastku asal tapi usil. Jadi terima kasih banyak untuk teman-teman sudah menonton video ini. Pokoknya minta maaf bila ada salah kata, salah dalam hal perbuatan. Pokoknya minta maaf yang sebesar-besarnya. Tetap tonton terus asal tapi usil di podcastku. Pokoknya ngono ya Gun ya. Ya wis ngono ae. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Arah dia